Tumuntun sagung para legia kagung sawan putri ingkang sabu dati nurwatan kados pekaten pas gani kang sampun dipunaturakan panjenengan sami nudiki uyon-uyon mono suka sawetawis sadir pungat dicara kita wiwiti pinapakat ki hadat prasaben kanthi gelar gebyar Setya Laras ingkang badhe ngayahi karya gelar gebyar Candrane Setya Laras sekali jaya tetap jaya. Nuwun kawula nuwun mugi tetepina sing tulak sari cinaketha saking kabejan mugi karong Gusti kang murbing dumadi Setya Laras pun donga lan pangestu panjenengan sami Setya Laras sekali sakti tetap sakti. Kados mekaten keter pater saking keluarga ageng Setya Laras pimpinan jadipun Roko Maswati CS ing ripalenggan menika Setya Laras badhe ngaturaken gambyong pariyano kita turi amirsani tumapakipun gambyong pariyano sugeng amirsani nuwun nuwun nuwun. Thank you.
nderekaken Sugeng Cengkar janipun Bapak Tropaing. Jadi pun Bapak Kepala Desa Sengkayen Rene Ngripalenggon iku dereng saged nyalirani minangka sule salira dipunaturaken jadipun Bapak Wado. Ugi panjenipun Bapak Jadi boten saged nyalirani minangka sule salira dipunaturaken jadipun Bapak Teko Sapi Brahma. Arene iki tepal nggani kok janipun Bapak Sutris Pidalem sing laladan grubukan dereng saged nyalirani pinangka sulih salira dipun aturaken janipun Bapak No. Janipun Pak No Sahuri sing laladan sedah mengge. Gogok itu piye lah. Ayo rada geser no. Janipun Pak No Sahuri saking laladan sedah mengga wingking Pak. Yang mriku pol pojok. Geser. Ketik telepon sampun jangkep yuk tarik. Oh.
papat